Nalika semono ana sawijining wanita Dewi Sangga Langit kang ayu kondang kaloka. Dheweke ngenekake sayembara. Sapa sing bisa nggawa 140 iringan jaran lan kewan loro sirahe, mula bisa dadi garwane. Akeh para raja kang mundur saka sayembara. Kajaba Raja Prabu Klana Sewandana lan Singabarong saka Kraton Rudaya. Prabu Klana Sewandana sing arep teka ananging dicegat Singabarong sing watak curiga. Singabarong sing ngamuk bisa lena amarga Prabu Klana Sewandana ngeculke merak lan nyeblakake pecut samandiman kang dadi